Ko lawang kita tiang Islam na pangalitian na diin sekali-kali kenal kek karumba Gustur begitu. Ayo kosidai didutuk lambene obah. Ige tukang kosidai mona vokalise tok. Ayo salawatan nyambut gawe, nyambut gawe. Karo ngenteni kendange Al-Qur'an Qadim wahyu minul ya tanpa tinulis bisa diwaca iku wejangan guru was kita tentang cepat pake ing jerodoto tentan cepake ing jerodoto ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya Tayyatiratan alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun Terima kasih.
Allahumma shalli ala Muhammad.